Pokoknya Pak Giarto niki nggih joget. Mang golek masukan Pak Giarto. Mas Slamet. Ayo. Pak De monggo mriki Pak De. Monggo mriki Pak. Aku yo golek masukan ra. Mriki monggo. Joget kali Pak Giarto. Ampun kondur riyen joget riyen. Iya iya. Oh Den, bar niki rujak jeruk. Ira. Luwih becik paten rujak jeruk Den. Bang bisa. Monggo lho Pak De mriki. Iya, mandhap mriki mandhap. Mandhap mriki monggo. Ananda Barasane Wae iyo Pak De, mriki panjenengan mandhap kek jogete wonten mriki ben enek bature. Aduh meneng ya. Siap. Urip ana kutha gede. Iya, iya. Kirana merana. Bos
nyedak Pak Wardoyo iki genah mesti klasik. Oh ngono. Disinomke karo Pak Emang ngersake rujak jeruk pas. Oh ngono ya, sip mantap. Senengane klasik. Ora enak aku DP kok sejuta lho. Kan ra penak to. Urung genep iki lagi Nggih, 400. mriko Pak Wardono. Oh nggih. Nggih, mboten. Urip ana kutha Kati kaminang tukake masakan isi
Sampun Chandra Pesona. Chandra Pesona Manis kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem esem ngongko limatu kaya bisa rontoke jantungku
esuk Mas. Roro Jonggrang.